Penjara. Luwih becik aku mati. Ayo, perkara iki durung rampung, Prabu Setri. Eling dan eling. Sanadyan to wagacah manguri sampun dados korban kekering raman ananging gadah Narapati minangka badhe ngayomi nandhalem wonten ing Majapahit mriki. Pramila nandhalem sampun samar ing penggalih sinuwun ratu ibu. Matur nuwun dene sengandika ugi kakang gadah Narapati tansah ngayomi dumateng kula ibu. Anamun tasih warsa raos ing manah kula ibu. Kula kepengin semedi wonten ing sakhandaping gapura ngaringin lawang kelaranipun Kanjeng Eyang Prabu Hayam Wuruk ibu. Nyuwun wewenganing Sri Mahadewa. Isu yen mangkono kon ibu bakal mancing oneng patenggan luwih tisik batu aja. Iya ibu. Majapahit wonten sarananipun.
Sampunipun menapa, Yang? Saranane kowe kudu nyernakake leleteking sumber sukerti yaiku Gajah Narapati. Gajah Narapati kudu mati. Nanging ngakan Gajah Narapati menika satunggaling senopati ingkang unggul ya. Nanging dheweke musuh. Dheweke musuh. Dheweke wis wani bedah blambangan. Lan eyangmu Prawira Bumi katethok pustakane diarak kanthi menyang Majapahit. Mula Gajah Narapati kudu kapidana. Tanging yen nganti kowe ora netepi sumpahku bakal tak tagih. Bakal tak tagih kowe. Mboten. Mboten ya, Yang. Mboten tak tagih kowe. Mboten. Bakal tak tagih kowe. Kawula ing praja Wilwatik Tamadapait kabeh. Dina iki wis kaleksanan kang dadi dawuhe Kanjeng Prabu Setri. Matrapi pidana gantung marang Senopati Agung Gajah Narapati kang wis wani nigas mustakane Prawira Bumi ing blambangan kang isih kapernah Kanjeng Eyang saka Kanjeng Ratu Suhita Maharajasa. Mula dadi mangertimu kabeh. Gajah Narapati
Kang ukir jiwa ragamu, Nini. Ibu, sampun ngaya waro, Ibu. Engson menika putrane Sri Wikramawardhana. Ora, nggih. Saturungipun Ibu, dipundhut garwa ramamu. Pun Ibu sesrawungan karo Gajah Narapati ngandhet rong wulan. Ya kowe iki putrane Gajah Narapati. Kowe putrane Gajah Narapati, Nini.